Zuhdi ini makalah. Suma'lam anna asla Zuhdi ini nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Suma'lam anna asla Zuhdi al-istinab 'anil maharim kabiriha wa shaghiriha. Wa ada'u jami'il faraidi yasiriha wa asiriha. Suma'lam mongko nuli ngerti sira anna asla Zuhdi sak temene pokoke zuhud to dasare zuhud. Dasar pokoke zuhud iku al-istinabu ngeduwi anil maharimi sang pira-pira barang sing diharamna Allah. Kabiriha ya gedene maharim wa shaghiriha lan cilike maharim. Li anaman krana sak temene wong lawaro kang ora ana watak waro iku maujud. Waroi watak ngeduwi haram lahu kediman. Iku la yasihu iku ora dadi sah. Iku la yasihu ora dadi sah lahu kediman apa zuhud. Dados niku la yasihu niku mboten yasihu. Wa ada ujami'il faraidi lan sing darani zuhud iku nekani sekabehane fardu. Yasiriha yasid. Ya sing faraid sing gampang, yasira ya gampange faraid. Wa asiriha lan angele faraid. Ya fardu sing angel ya dilakoni, sing gampang ya dilakoni. Li anaman krana sak temene wong la taubat kang ora ana tobat iku maujud lahu kediman. Iku la tasfihu. Iku ora dadi sah lahu kediman apa alinabatu balik ning pangeran. Fatobatu mongko te tobat wa ya tobat iku alqiyamu jumeneng bi haqqi bi kulli huquqi rabbi kelawan sekabehane hak-hake pangeran. Lawal inabatu te kang aran inabah wa ya inabah ukhrajul qalbi ngetokno ati min zulumati syubhati saking dolime utawa kepetengane pira-pira syubhat. Nomor 3 watar kudunya lan sing darajat ninggal donya. Ninggal donya ala alia dikakno utawa dimbarno ning wong sing ahli donya. Qali liha yusike donya wa kasiriha lan akeh donya. Li anaman kono sak temene wong lakona ata kang ora ana kono aku mujud tahu kediman ila siku rasa lahu kediman apa tawakkul apa tawakal. Wa man desapane wong la tawakkul ora ana tawakal mujud lahu kediman nasiku rasa lahu kediman apa atas nyerahno urusan ning pangeran. Dadi ora tawakal tapi muni taslim. Dadi ngaten ngene iki intine kula terangno nggih. Dadi semua redaksi sing teng Quran nggih niku dia di mana niku ulama. Iki kula baleni malih nggih, redaksi sing teng kene Quran niku di mana niku ulama. Mboten saged redaksi teng Quran niku dimaknani ngangge lughat, kudu dimaknani ngangge napa? Ulama. Disebut napa bal wa ayatum bayinatun fi suduril ladina napa? Utul ilm. Misalnya Allah muji munib. Allah iku zat sing seneng abdin, sing abdin mau sifate munibin sing balik ning pangeran. Jenenge balik ning pangeran iku atine wis tumancep ning pangeran, gelem balik ning pangeran. Manane balik ning pangeran iku ana sing ditinggal. Wong balik iku mesti ana sing ditinggal. Kulan balik sing darani balik iku ana sing ditinggal. Sing ditinggal iku gemerlape donya, gemerlape ruwete donya. Enak-enake donya ditinggal mergo balik ning aja kok muni balik nang pangeran iki diutang wong. Mulane jare kitab iki ora sah tobat, wong iku iso munib nak sause tobat. Ora iso darani munib kok urung tobat. Misale kowe diutang wong 2 juta. Ora gelem nyaur tak dalu istighfar ben sepuro pangeran. Lha apa hubungane istighfar mek napa? Nyaur. Ora iso berbeda bojone wong istighfar. Sing gelo sing lanang kok pangeran ra melok di bojo kok jalu istighfar. Kudu njaluk sepuro sing lanang. Bar iki dijotosi lha. Mulane dhewe Kanjeng Nabi zina mbek bojone wong iku koyo 1000 zina mbek perawat. Tapi ya padha zinane. Perkarane hak adamine kental, kenapa? Mulane wong rong rabi iku nak zina mau dijilid ping 100. Tapi nak wis rabi, apa meneh mbek bojone wong iku zinane iku nak zina iku dirajam niku. Dihukum mati. Cek ora langsung dipancung diantemi. Nah itu intine gambarane karena napa nggih? Sing terkait hak adami iku berat. Mane kula suwun pokoke hak adami niku nak iso iku dikurangi. Dikurangi sak kurang-kurang. Terutama menyangkut irdun harga diri. Iki kula baleni malih nak dhuwit niku dawuh Sufyan Ats-Tsauri cek iso disaur.
Atau misalnya kira iso nyaur ning akhirat ngamal apik cek kena nggo nyaur. Tapi nak irdun apa harga diri niku luwih berat. Kalau baleni malih luwih napa? Luwih berat. Jadi kullu muslimin ala muslimin haramun damuhu wa amaluhu napa? Wa irdu. Irdu niku maknane napa? Harga diri. Karena makanya kayak teori modern orang nggak boleh membunuh karakter itu sama dengan pembunuhan karakter. Niku ngeri tenan. Misalnya ada calon bupati, cek gubernur, cek presiden. Oh, itu kowe diutang 2 miliar rambut sahur gak apa-apa asal kita jadi tim sukses. Tapi nak fotonya Purno mbok Daro tuntas tenan. Iya ta. Mau iku kejel sepuro ra iso membunuh karir selawase. Lawase. Lah nek kita kok Gus. Lah tapi ku tenan Gus. Terus apa nak tenan iku terus ngedarno iku halal. Sing diarani ngrasani iku bakas barang tenan, ora barang tenan jenenge malah gak ngrasani gawe. Sahabat dhisik yo bantah pek Kanjeng Nabi. Ana sahabat ngrasani kancane, jare Kanjeng Nabi. Lah iku kowe ngrasani kancamu, tapi niku tenan. Lah iya sing diarani ngrasani iku tenan, ora tenan kowe jenenge gawe. Gawe. Tapi iku yo unik. Oh itu memang tuntas tenan, napa? Oh tuntas tenan. Jadi orang itu membunuh karakter itu lewat irdu. Dia lewat napa? Irdu. Nah misalnya kaya ana wong wapian. Mbek tangga apik, mbek kiai, apik sapa wae apik. Nah jane apik tenan ikhlas. Bareng pas apik mbek rodo ayu. Barang iku persekot itu tuntas. Padahal niate sedekah tenan barang apa? Persekot itu ya tuntas tenan. Lho kan ya ora elek-elek modar iku apa? Persekot. Ngapiki mbek tangga iku sampeyan ngape nyalek itu tuntas tenan. Terus koyo agama itu tuntas, ra ono sedekah, ora ono ngamal, anane iku persekot, anane transaksional. Padahal pas iku wong ikhlas tenan sing ro atine wong sapa? Amane kula suwun pokoke atuk masalah kekeliruan kita itu mbek pangeran. Mulane niku kok idafake iku hakul adam, hakku wa mabniun alal musamahah wa hakun adami mabniun alal musyahah. Hake Allah dibangun ning gone murah. Nak hak adami dibangun ning gone larang. Nggih dibangun ning napa? Larang. Kok Bani Adam cek medhite ra karo. Mane dicontoni Imam Suyuti famanta niku masalah maling niku wasariku wasariqatu faqatu aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala minallah wa wasih. Hakim terus famanta ba min ba'dhihi wa aslaha. Terus fa innahu yatibu napa? Alaihi. Ana wong nyolong iku nak ning hukum Islam iku misale diketok tangane. Tapi nak dekne tobat iku Allah ya nyepuro. Sebagian ayat iku malah luwih seru meneh. Innama jazaa'ul ladzina yuharibuna wa rasulahu wa yas'auna fil ardi nabo fasadan ayyuqatalu aw yusallabu aw tuqata'a aydihim sause terus illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihi. Iku kabeh terusane ayat itu ketahuilah bahwa Allah itu Ghafurur Rahim. Terus ngendikan Imam Suyuti dan semua ulama, nak ana maling kok tobat, iku ngerti ya nak Allah Ghafurur Rahim. Waduh ulama dhewe ngene, oleh komentar ulama itu lucu. Allah mau ngumumno nak ndekne, nak zate Ghafurur Rahim. Artine hak Allah gugur. Tapi dhuwit kudu wajib mbok balekno mergo Allah ora ngendikan aku gawe kawulaku seduluran dicolong ya ora apa-apa iku ora ono ayat ngono. Dadi pangeran iku mau ngumumno zate nak aku iku Ghafurur Rahim. Mbok nak sing duwe ora pati ghafur. Dadi kowe delok bojone wong iku nak Allah Ghafur. Ndianggep wong nganggur. Kowe beda bojone wong Allah gampang wae. Enak sing bojone. Tapi kowe aja terus mabuk, nak ngono lumayan bojo beda rodo ta prawan. Cangkemmu pucet. Agar bab maksiat kok pinter mabuk. Yo ora ngono. Cuma padha-padha milih, cara kon milih klasmene dosa iku. Tapi nak wong nakal gak seru, seru-seru dan kadang kok angel temen. Jadi tak warai carane memahami Quran. Mulane kula tak baleni malih. Memahami iku anut ulama. Jadi ulama misalnya fa'lamu anna wa ghafurur rahim. Ilamu ngene-ngene terus nabi ibadi anni anal ghafurur rahim ana adabi wal adzabil alim.
Iku Allah nyifati dzate piyambak. Lah sifate Allah ning dzate piyambak lu ra jaminan nak sing terkait hukume manusa seperti itu. Mau misalnya ana wong nyolong duwe wong 1 juta. Terus dene wis tobat sering istighfar ning masjid. Ya Allah Ghafurur Rahim. Piye-piye nyolong larangane pangeran, aku nyolong berarti melanggar perintah pangeran. Lha iku cukup ke mara masjid itikaf. Tapi sing terkait hak adami ya duwe 2 juta iku balik. Paham nggih? Ojo kok terus, tapi hukum Allah kan tertinggi. Nek Allah nampa kudu menungso nampa bocah kok. Allah iku zat sing mbok maksiati ora krasa. Bojone wong mbok beda iku Allah ora madhara. Paham ya? Terus Allah bocah lu 10. Lah aku ora kok rugekno kok bocah lu 10. Salike diutang wong. Gak iso nyaur astagfirullah. Cung aku ora dhuwitku ora mbok kowe itu. Dadi pokoke nak hak adami iku berat. Mulane jogeman di urusan kenapa hak terutama harga diri, napa? Sing membunuh karakter. Wah iku bahaya. Mane kowe iku nak kepengin di swarga, nak ana wong saleh iku tek iku peksa di hak adami iku. Tak jamin mlebu napa? Swarga. Misale mau ana wong saleh cal ahli jannah diutang kowe dongane ora iso nyaur kok tagene. Tapi golek sing saleh. Nek ora saleh kok goleki ketemu ning neraka padha wae. Tak kok pikiran Gusti sing utang kula padha kula tutut ya golek iku ono ning ngisor. Nek ora ketemu bareng. Golek sing saleh, napa? Iku masyhur hadis sahih ana wong saleh lala diutang wong. Gak iso nyaur. Wong iku kasih pangeran, mbok pangeran ditakdir gak iso nyaur. Singkat cerita bareng nang mahsyar nang akhirat dituntut. Ambek wong iku dituntut mbek dain wong sing utangi. Ya nek nang fikih bahasa Arab sing utangi dain. Sing diutangi madin. Bareng dituntut, ora iso nyaur nang akhirat ora ono dhuwit. Tekan sing nuntut yo aneh, ngono kono ora ono dhuwit digo opo. Ngono kono wis ora ono ATM, ora ono dhuwit. Misale disaur kabeh digo opo yo aneh. Walhasil terus orang tadi yang menuntut tadi mbek pangeran didudono swarga. Didudono swarga dengan segala kemewahannya. Tapi pangeran profesional yang jelas. Takok ini ku kangge sinten Gusti? Kangge nabi sinten? Takokane kangge nabi sinten? Swarga ora kanggo nabi. Kanggo wong sing kelar bayar regane. Sinten sing kuat mewane? Kowe kuat. Napa Gusti? Bebasno kawulaku iki sangka hak adawi. Nggih kula bebasno. Terus kon gandengan mlebu swarga bareng. Mau gak jos ta. Mane saiki golek dhuwit sing akeh karo saleh sampeyan saleh tau tangi. Ya, nak nong soleh golek yo. Tak utangi. Ojo 1 juta iso nyaur nek goblok nek 1 juta. Takoki, sampean soleh. Nggih soleh. Ojo sing 10 juta aja iso nyaur. Sing kira-kira gak iso. Piro nak? Nek cara grup ngaji kene piro? Ngaruhen 20 wis iso nyaur. Tapi kan ra soleh. Padha wae. Padha wae golek-golekan. Golek sing saleh sing mesti swarga. Ora roh Gus, yo jajal ae nek ngono. Apa jajali wae, engko nek menawa ana sing tepak. Dadi hak adami iku berat ya. Kula baleni malih hak adami iku. Luwih berat meneh nek hukume pangeran iku diolak-walik. Mulane kula suwun sing seneng kula sing ngaji kula. Aja geman di dosa iku layam bi alsinatihim wa ta'nan fiddin. Ojo geman. Wis dosa iku dosa lah. Penting aja molak-malik fakta. Kayak tadi. Ada seorang ulama alim. Dia karena punya tradisi sedekah, iku isu sedekah dilalah iku sing disedekah iku maling. Kok baleni maling. Dadi gunjingan. Tusuk diko ala sarikin. Wong maling kok disedekah. Ya memang teng riwayat semua itu pakai mabdi majul. Tusuk diko ala sarikin. Ya ada kiai yang baca tasaddaq ala sarikin. Berarti tasaddaq hadal alim ala napa? Sarikin. Setelah jadi gunjingan gitu, karena dia ulama orang para pangeran. Ini di hadis sahih, cerita ini di hadis sahih. Dia enteng saja ngendikan gini, alhamdulillah ala sarikin. Alhamdulillah sudah koko ditompo maling. Hari kedua karena dia punya habis sedekah ya tetap hari kedua sedekah saja. Sing dikei sapa? Lonte. Geger meneh. Tusuk diko ala zaniyatin. Aduh lonte kok disedekah. Yang geger meneh ya dia hari ketiga tetap ae sedekah. Kena wong sugih, ya geger meneh wong sugih kok disedekah.
Karena dia orang alim, ini rungokno tenan iki. Ini fatwa nih, karena ini ada hadis sahih tak sebut fatwa karena mesti benarnya karena ini hadis sahih. Setelah jadi gunjingan, ini eling-eling sing khusyuk-khusyuk. Kowe ora perlu nglakoni, piye-piye kowe nak ngekeki rodo iku rawan persekot wae. Pokoke iki mau cerita. Tapi kan iso dielmoni, misalnya ngongkon bojomu tangon anakmu. Sebetulnya kabeh kena dielmoni. Saya kan punya ibu misalnya, ibu kula sepuh. Misalnya ana rondo ayu kowe kepen ngamal kan iso liwatno ibumu ta bojomu. Kowe wis nakal. Kok kena dhewe wis golek nomo, maksudnya iso diakali blok-blok iki iso. Bocah kok warane angel. Ken aku pengen mesti sedekah lillah iku cek iso disyariati. Yo tolong ibumu tah anakmu utawa bojomu. Oh, ora wis rugen dhewe. Wis awale wis koyo semi apa? Semi apa hen? Perseko. Aja gelem wong liya lho ngono. Iya kok ngono. Sedekah ono taklek bareng. Wis. Dia ketika jadi gunjingan tenang saja. Terus beliau ngendikan gini, ini rungokno sing soleh-soleh tapi ora tau ngaji. Soleh tok tapi ora gelem mikir. Ini juga sering dikritik oleh Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali kan sing rusak agama iku loro. Siji wong alim sing ra iso nglakoni, nomor loro wong bodoh tapi soleh. Muga ora mbok enut iku soleh, mbok enut iku nak fatwa. Bodoh, mlane fasadun kabirun alimun mutahaddiku tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasib. Luwih gedhe meneh wis bodoh, khusuk. Ora dina tu khusuk, dina tu ora roh. Apa? Singkat cerita, terus sing wong alim akhirnya gak kuat juga memberi penjelasan. Oleh penjelasan lucu. Cung, aku kok salahno sedekah ning copet, sedekah ning maling. Lah sebuti Mbah maling kok sedekah. Lah iya nganti nyopet itu perkarane golek duit. Lah ya tak kei dhuwit ben ora nyopet. Lah lonte lah iya ngenti adol awake mergo golek dhuwit. Saiki tak kei dhuwit ora usah adol awake. Tapi wong saleh lho kan syarat aja kowe jajal ora usah mbok jajal. Bahaya nek dijajal bahaya. Masuk akal. Uang nanti dicopet itu kata kuncinya kan golek dhuwit 20.000 ganti nyopet. Golek dhuwit 100.000. Terus saiki ono wong saleh, wong alim dikai. Mulane ulama-ulama itu ora majibno sedekah tepat sasaran. Sedekah tetep bener. Bukan wali yo bener, bukan maling yo bener, bukan lonte yo bener, asal ikhlas sing ngene. Karena tadi wong nganti nyopet golek apa? Saya jawab. Golek duit. Saiki tak kei duit ben ora nyopet. Wong wis duwe duit. Nganti ngelonte golek apa? Duit. Saiki mbok kei duit ben ora ngelonte, ora kok ben mbek kowe lagi mari perkara kasus. Terus saiki nganti ana wong sugih ra gelem sedekah medhit mergo apa? Iman. Saiki dikai dhuwit ben gelem iktibar. Ya bener ya, iku ngendikane Nabi kana habrun min ahbari Bani Israil. Wonten semaca khibrun ya, tapi nak sanad-sanad ahli hadis macane habrun, tapi semaca khibrun ya ansal. Nah, perko ahbar ya, ahbar itu jamu habrin asline. Cuma bahasa Arab niku khibrun itu maknanya mangsi atau pena gitu. Orang yang dunianya menulis atau ulama, kadang wong Arab itu darane khibrun terus dijamakno ahbar. Bahasa Arab pancen kadang kriminal, tapi kriminale ku apik. Tapi nak ulama ra sing nerangno dadi asobiyah, dadi wahdatil wujud. Iku malah bahasa Arab niku sing nerangno kudu ulama. Bahasa Arab ku aneh. Misalnya ngeten, maksudnya kriminal nak sing nglakoni wong awam. Robun maknane apa jajan? Enggak jawab ya. Pangeran, enggak jawab ya. Robun maknane apa? Terus wong sing nulis terus tentang hukumnya Allah, sing khusyuk jenenge apa? Rabbani, bangsa pangeran kriminal lho. Mulane tak terangno bahasa Arab bener kafir ya. Dadi Rabbun maknane apa? Pangeran. Wong sing walim tukang nulis hukumnya pangeran. Bahasa Arab apa? Rabbani, sing bangsa pangeran. Lho wong kok barani bangsa pangeran ku kafir ta kafir? Kafir. Ilahun itu pangeran. Rabbun ya pangeran, tapi wong tasawuf nak darani wong sing wis usul iku nguasai ilmu rububiyah gitu. Ilmu apa itu? Pangeran mulane aku rapati cocok wong tasawuf. Bahasa kok keliru kabeh, tapi mbok kelirokno wis pancen wis dadi bahasa. Ya ora usah mbok kelirokno, ora iso kok kelirokno wis menengah. Lah untunge wong ora paham ya ora protes, mulane wong ora paham ya penting. Alhamdulillah tenan kok doran apa?
Malah aku ora tau ngritik Muhammadiyah. Aku nak ora cocok mbek Muhammadiyah tak sebutno wong. Aku mau ngritik Muhammadiyah. Mergo maknane Muhammadiyah iku bangsa Muhammad. Jadi nak buat terjemah aku gedeng mbek Muhammadiyah, aku gedeng mbek bangsa. Itu kasus malah aku mau. Tunggale khilafah. Aku ya ora cocok BATI, tapi aku ora tau ngritik khilafah. Piye resmine khilafah ku bahasane Quran. Wong nak iman, nak apik la yastakhlifannahum fil ardi. Bakal tak angkat dadi khalifah. Atau duwe sistem apa? Nah, aku nak ra cocok menanya. Kadang wong protes. Wis ora tau ngritik. Sekali ora rasane dadi ulama. Aku nak wonge ra cocok tak sebut wonge. Mergo bahasa Arab itu nak iku mau. Bahasa Arab itu duwe seni kan. Ya kula baleni malih. Jadi Robbaniyun itu orang yang menekuni ilmu ketuhanan. Padahal sangka lafaz Rabbun maknane. Ane akhirnya kitab tasawuf kan dilil ubudiyah untuk mendapatkan status ilmu rububiyah. Kiai Jawa bahwa raiso maknani mbok saking bingungnya, mbok kepen nyelametno umate terus rububiyah. Ya iku wong sing wis watak-watake niru watake pangeran. Akhire sing marani bingung ra sedeng banget. Mergo golek aman nih, golek napa? Golek napa? Aman. Lo baleni malih. Orang-orang yang sudah ke makom yang seperti itu, maka dia sedekah itu enggak pilih-pilih, termasuk sedekahne maling ngono. Ya masuk akal. Sedekahne wong saleh karwan nggih masuk akal, nek wong wali masuk akal. Kalau sedekah ning maling ini butuh orang alim tertentu yang iso menjustifikasi dadi masuk akal ya mau nganti ana wong maling mergo golek duit, nganti ana dadi lonte mergo golek. Enak menawa tak kei iku dadi api. Lan Kanjeng Nabi dalam konteks ini nate dawuh, "Jong kowe sering sing sedekah sing apik. Nak pancen kenek sing layak, ya berarti sedekahmu bener. Wong kowe ngekeki wong sing layak. Nak mbok sing mbok kei iku ora layak, bar mbok sedekahi jebule dienggo tombok, dienggo domino, dienggo narkoba, fa anta min ahli. Jadi isnaul ma'ruf kang nglakoni barang apik cek ning gone wong sing layak, cek sing ora. Nak sing layak berarti ke tepat sasaran, nak ora layak takun min ahli. Kowe iku termasuk ahli napa? Ma'ruf. Ini penting kalau terangno gitu. Terus kalau suwun kowe jogeman gedeng kiai-kiai sing kadang mau nangani wong fasik-fasik. Iku ya ana ilmune, apalagi di NU itu banyak sekali. Ya masyhur lah dulu itu macam banyak sekali lah di NU itu banyak kiai tertentu yang justru keramatnya itu terkenal dakwai wong macam-macam. Kowe ya ora usah kaget, ya ana sanate, ya ana napa ilmu. Nah, terus ada kiai yang dakwai itu hanya orang-orang baik, itu ya ana sanate, ya ana ilmu. Terus kula ngaji niki nate cerita kula ada kitab Khilyatul Auliya niku karangane Abu Nu'aim Al-Asfihani. Itu kitab masternya Ihya. Jadi kitab itu dikarang 400 Hijriah. Di antara Imam Ghazali menjadikan kitab master itu ada kitab Kutil Qulub, ada kitab Khilyatul Auliya. Terus kalau di fikih Imam Ghazali jadikan master itu kitabnya gurunya namanya itu Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madzhab. Ya, kalau balen malik. Jadi tentu semua ulama itu kalau mau ngarang kitab itu kan ada master ya. Master itu kitab panutan. Tentu panutan ini musalsal ya. Karena ini pakem ya, pakem di dunia ulama. Misalnya Imam Ghazali di tasawuf beliau ngikuti Kutil Qulub. Kalau di fikih dia ngikuti kitab karangan gurunya napa Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madzhab itu karangannya Imam Harumen. Kalau di ilmu sanad, di ilmu hadis beliau ngikuti kitab Khilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya. Terus nanti Khilyatul Auliya ngikuti sebelumnya sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena nggak boleh kalau dalam tradisi ulama orang mustakil. Jadi kalau tradisi kampus di dunia ulama malah salah. Kalau di kampus kan orang nulis skripsi itu nggak boleh plagiat. Karena kalau plagiat itu niru orang. Kalau di ulama harus niru. Nah gak niru jadi bid'ah. Jadi tradisinya beda. Justru harus niru. Kalau nggak niru malah bid'ah. Enggak, memang harus ikut. Lah terus nak anu gak berarti gak pinter, pancen agama ora butuh pinter-pinter. Kowe ra iso sujud terus sujud loro wae mlebu swarga, meneh ping 4. Lho ora iso cek ngono, terus kreasi dhewe. Imam Ghazali nak nyontokno ngene. Kowe nak nyontokno ulama iku contone nganggo obat. Nak sedina loro wae mari apa meneh tak ombe 10 langsung malah mati. Dadi ora iso di agama itu beda mek
Kalau tradisi kampus kan plagiat mas, kalau ulama malah wajib niru. Kan ya memang tiba itu niru orang-orang oleh mustakil malah nopo repot. Nah, ini penting kalau terang. Di kitab Hilyatul Aulia ini cerita ada satu dialog. Saya pernah cerita, muka sama ini Nabi yang sezaman itu gak banyak. Yang sezaman itu diantaranya Yahya dengan Nabi Isa. Sinten Yahya dan Nabi Isa. Yahya bin Zakaria. Ngono ya. Ada lagi yang sezaman itu tapi tidak sering ketemu itu Lot dan Ibrahim. Sinten Lot dan Ibrahim. Makanya ketika Nabi Lot dikejar-kejar kaumnya, dia ke Ibrahim. Ibrahim ya pernah ada masalah dengan kaumnya, datang ke Nabi Lot. Makanya disebut waqala inni muhajirun ila rabbi. Ini ruangno. Ketika malaikat datang ke Nabi Ibrahim ditanya, "Kowe bengi-bengi rene kok ana apa?" Malaikat yo lucu. Jawab, "Niku kula untuk tugas menghancurkan kaum Sodom." Jadi kaum napa? Jawab Nabi Ibrahim ya, qala inna fiha luto. Napa? Qala inna fiha luto. Lho piye to malaikat? Ning kono iku ana kawulane Allah saleh jenenge sapa? Lho, jawab malaikat yo wis roh aja. Jek malaikat itu darani bodoh ya ora trimo. Ternyata jawab qalu nahnu a'lamu biman fiha la nunajjannahu jadi. Aku luwih roh timbang kowe. Gampang tak evakuasi sik kuwi. Lane dari sapa malaikat ora tersinggung kan. Aku ora malaikat tersinggung maca Quran itu. Jebule gak trimo darani ra roh. Ya malaikat itu dolan Nabi Ibrahim, ya. Dolan takoki. Aku ora usah arep dolan malaikat Israel iki. Ya takoki, jenengan ada acara apa kok kesini? Ya Ibrahim takok acara nopo kok jenengan dolan rene. Jawabe aku iku ditugasi pangeran ngrusak Malik kaum nopo Sodom. Nabi Ibrahim ngelingno malaikat ya apik. Yo pikir piye ning kono iku inna fiha Lut. Ning kono iku ana kawulane Allah saleh jenenge Lut. Cek malaikat gak terima wong. Qalu nahnu a'lamu biman. Aku luwih roh. Gampang toh sedurunge tak rusak tak evakuasi. Sik lanunat jannahu wa ahla. Berarti yang sak zaman siapa? Yahya, Isa. Ya terus enten Ibrahim, Lut. Terus ada sezaman tapi tabek matbu niku Musa kalian sinten? Harun. Sezaman tapi Harun ini ndak nabi yang punya hak istihad karena dia jadinya nabi lewat proposal wau. Jadi Nabi Musa niku alsah ku pelat. Nggih, karena beliau harus jadi nabi kalau pelat kan repot. Jaluk jubir. Jaluk jubir. Ya ono nabi jaluk jubir. Mergo dekne napa? Pelat. Tapi Allah tetap sing diangkat nabi ku Musa, mulane sing entuk wahyu Musa. Engko sing kon nerangno Harun. Dadi ono nabi jaluk napa? Jadi qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terus waj'al li waziran min ahli Harun napa? Akhi. Sebagian riwayat wis jelas wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan. Jadi wa akhi Harun utai dulurku sing jenenge Harun afsahu minni lisanan. Fa arsilhu ma'yarid ay yusaddiq. Jadi pangeran niku apian tenan. Oh ngangkat nabi. Ngangkat nabi di luapuri ngono ya ora tersinggung. Gusti kok kula sing dadi nabi, kula niku pelak. Ngeten mawon nabine tetep kula, tapi kula gadah jubir. Apa pengen dituturti ya jubir-jubir lah. Dadi ora nabi. Nek disebut apa wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan. Dulurku Harun afsahu minni napa? Lisan. Dadi Nabi Harun cara saiki kok mubalek lho, sing roh ilmune detail ulama, sing midatokno iku mubalek. Tapi kok jadi tok ndi klirune iku mubalek kok terus ndi. Nabi Yahya dan Isa ini pernah dialog. Ini penting ya kalau eling noten. Saya tidak akan bosan mengingatkan ini. Nabi Isa, Nabi Yahya itu dialog begini. Ini sama-sama masih muda. Kan ini termasuk nabi-nabi yang dikasih wahyu mulai apa? Kecil. Ya. Wa atainal hukma apa? Sobia. Ya, nabi dua ini sama-sama nabi yang dapat wahyu mulai apa? Kecil. Kan ya Yahya khudil kitab bi quwwah wa atainal hukma apa? Sobia. Dia tak kasih hukum ketika masih apa? Kecil. Nabi Isa sekaruan ma'ruf ya. Malah mulai lahir usia somong, jadi malah ma'ruf. Nabi Isa itu Nabi Yahya selalu tanya, ayo nyari kampung yang masyarakatnya itu baik-baik. Berjari Nabi Isa tanya, apa?
Ya saya senang kumpul orang baik, jadi Nabi sinten? Yahya. Nabi Isa selalu tanya, lalu kalau daerah yang orangnya buruk-buruk di mana? Lalu mau apa kamu? Terus jawab Nabi Isa masyhur. Saya ini tabib. Innaman nabiyyu bimanzilati tabib. Nabi itu ibarat dokter. Udawil mardo. Di mana-mana dokter itu nyari daerah yang berpenyakit. Kalau kamu dokter yang punya penemuan obat tertentu, nyari endemik penyakit apa golek daerah yang sehat? Tentu golek daerah sing jadi basis atau endemik nopo penyakit. Ya soal kue rawani itu di ketularan itu mungkin nabi. Kue aja terus anut jajal. Tak jajal. Ya ini dua ini sarang dulu jajal. Nak kepleset biji. Ora usah jajal bocah. Kono nabi dijamin pengenan, aku dijamin sapa? Seneng kamu anut barang sing ora kena dinut. Cuma ana ilmune, setidaknya kita tahu ngene iku ya ana ilmu. Jadi nabi itu bimansiati topik, ngobati sing. Nah sekarang kalau ekstrim tentu sampai berdomisili di situ. Kalau udah ekstrim ya sekedar berteman berkawan. Lain cara kula nggih biasa mawon. Ulama riyen do biasa kancanan wong ra cocok wong fasik ya do biasa. Nak menawa. Pokoke dalile nak. Itu Said Ramdhan Al-Budi itu. Yang ini kan orangnya sudah wafat. Itu akrab sekali sama Hafidz Asad. Padahal Hafidz Asad itu Syiah. Dia kalau Jumatan ya makmum, dia di masjid jamek. Habis itu dia ada zuhur. Sampai dikritik oleh ulama-ulama yang garisnya keras. Saya Ali Asobuni sudah cocok belas jenenge biasa Ramdhan Al-Budi karena dianggap terlalu toleransi biasanya. Zaman itu Hafidz Asad. Zaman itu sebelum Basar apa? Ali Asobuni karena keras, Hafidz Asad keras, Basar Asad keras, beliau sampai keluar dari Syria dilindungi putih Arab Saudi. Ali Asobuni sing aran napa Sofwatut Tafasir kata lah. Kalau saya Ramdhan Al-Budi itu enggak. Dan saya dengar sendiri berkali-kali Dawe Bahmun, nah aku kon milih ya milih madzhab Said Ramdhan Al-Budi. Piye-piye ngempet iku apik, mujamalah iku apik. Walhasil singkat cerita itu ya begitu. Berkali-kali dia ada sholat Jumat karena harus makmum orang yang beda yang itu kan tasyayuk juga di Syria itu. Ya sampai Syiah atau tasyayuk lah pokoknya yang mirip-mirip seperti itu. Walhasil uniknya pangeran yang jadi kuasa. Pernah ditanya Mbah Mun pas yai kunjungan ke sana ditanya mujamalah itu atau mudaroh lah terserah sampean bahasa Arab mbok apali opo. Suka cek mujamalah cek mudaroh cek opo lah sing pantes-pantes cek mudahana cek opo. Ditanya jawabnya gini. Aku tak rewangi kancanan penguasa nopo Syria iku nggo nglindungi madzhab ahli sunnah nopo. Nak tak api iku ono sungkan. Jadi ahli sunnah rapati dibrangus nemen-nemen. Terus kata yai itu bahagada al ulama. Semua ulama dulu itu kompromi. Karena kalau nggak kompromi repot. Taruh saja begini misalnya. Ini yang saya tahu. Misalnya dalam konteks Indonesia saja. Andai kan para ulama aswaja itu tidak dekat penguasa, terus penguasa milih mazhab tertentu dan sudah kong kali kong dengan mazhab tertentu. Lalu menamakan mazhab kita itu subversif. Mau apa coba? Coba kalau Indonesia misalnya ya tahu-tahu penguasanya itu bermadzhab Wahabi misalnya. Itu makom wali enggak ditulis makom keramat. Sentral kemusyrikan. Yakin? Loh iya enggak coba aku kira-kira. Berhubung kiai ini menambah Pak Bupati monggo ziarah nak ben dadi bupati malih. Wes keliru ralah sing penting batine Pak Ali nek urusan gue bupati. Wes ngono lah, penting makom lah ditulis sentral. Lah ya umpama. Mane. Mari kita gedeng politik teman-teman. Namno barokah ulama sing politik ku ya ono gunane. Saiki ora usah jajal. Monggo iki manem sepiro. Senam kok jajal. Mangan ora dijajal ya warak lah, jajal bolak-balik susu ya warak. Ya tak balik malih. Jadi andekan penguasa itu rata-rata kan nggak ngerti ya bedanya nyun sewu bedanya aswaja dan ndak aswaja kan raro bedanya. Kok angger cobaan ini sudah anggap ulama, ngerti mata akeh ngaji ya dianggap. Sehingga di Indonesia itu sering ada ulama GR mergo ditekani pangap.
GR wah ini seneng ulama. Suatu saat si Pangap tadi dolan ning gone firqah yang enggak dicocoki ulama tadi. Lho, padha wae ku ya ditekani. Mergo si ora kok padha wae kan di umat akeh disebut ulama. Ayo repot. Nah singkat cerita, mazhab seperti itu nyata ya. Napa? Kasus seperti itu nyata. Kalau andaikan kiai-kiai aswaji itu tidak dekat pejabat, tahu-tahu wali yang kita agung-agungkan itu dianggap sentral kemusyrikan dan mereka kuasa karena memegang ulil amri. Kan tinggal nulis, ini sentral kemusyrikan. Lama-lama pertama ditulisi ning gone papan tulis tok suwe dihancurkan. Habis. Nah, ahli sunnah di Syria itu nasibnya sudah minoritas. Satu-satunya pertimbangan Hafidz Asad tidak menghancurkan Aswaja di sana itu karena sungkan saya terlalu makmum di Nasr. Pokoknya orang bodoh. Itu kan, itu disalahkan semua ulama sak Syria. Gak tegas ya. Jadi saya terlalu nggak serat tegas-tegas lah penting Islam. Ada uang kadang ibu tora tegas barang berkebole apa? Boleh asal. Kalau nih uang ngaji, gue cuma tegas tok atau ngaji, bocah atau ngaji kecangkeman. Uang gue ngaji. Akhirnya saya terang al-Buti saking suwe Nabi Angin niku nganti Hafidz Asad wasiat ning Basar Hasan. Aku nak mati. Tak angen-angen wong soleh tenan niku. Saya terang al-Buti aku nak mati. Kon ngimami saya terang al-Buti. Wis Basar malah rawani mbek Aswaja perkara nek mikir bapak kowe wasiate. Jadi sabar iku nak suwi yo manfaat. Sudah gitu beliau kabudute keren pas ngajar tafsir dibom beliau kabudut. Jadi ini cerita ya. Tentu kita juga tidak terus menyalahkan Syekh Ali As-Sobuni. Dia juga orang alim yang punya istihad model seperti itu. Mungkin anut ae kok kecangkem. Ki anut rondo abuti yo oleh Ali As-Sobuni oleh. Sing ora oleh iku bodho. Mergo nek anut wong iku wong alim kabeh. Nek bodho ora cukup ilmune go anut. Lah ini ma'ruf ya di madzhab ulama itu ma'ruf. Sehingga Imam Ghazali tahu PNS. Imam Ghazali itu dulu pekerja kerajaan PNS terus. Salim Imam Ghazali itu nanti PNS. Tapi orang coba yang celana terus nganggo seragam gitu. Jadi dulu itu ada madrasah Nizamiyah milik Nizamul Mulki. Itu Imam Ghazali dengan tanda kutip dipaksa jadi rektor. Jadi dia digaji oleh apa? Negara. Kayak rektor Al-Azhar sekarang itu kan PNS karena dia digaji oleh negara. Tapi tetap ulama, harus nganggo seragam kan terus esok upacara sembrono pajak-pajakno ae. Tapi tetap PNS dia kan dia digaji oleh negara. Nah, terus kemudian begini, ini penting kalau terang. Karena ini tradisi ulama. Sampai kalau ngaji saya harus mau mendengar tradisi ulama. Tradisi ulama itu beda-beda tradisi orang garis keras. Ono perhitungannya. Dan saya mohon sekali yang pernah ngaji saya atau yang ngaji saya nyari manhaj ini di kitab Minhajul Abidin. Imam Ghazali itu pernah cerita tentang fawaidul uslah, pentingnya uslah. Terus juga cerita afatul uslah, ele uslah. Terus di tengah-tengah dua ekstrim kanan, ekstrim kiri tadi Imam Ghazali cerita begini. Ada ulama top yang dia ngaji tafsir, dia ngaji hadis. Dia mendakwahkan orang ila madzhabi ahli sunnah wal jamaah. Tapi akhirnya agak kuat juga. Gak kuat kan? Maksudnya uang nak nuruti nafsu gak kuat. Mereka mesti kan santri nak khusyuk mesti ra roh hak guru. Ora tahu salam tempel, ora tahu hormat. Angger sing salam tempel ora seneng ngaji, mau seneng ita itu derekno kiai. Ono yo repot ngel-ngel opo. Jajal ke kiai ning daerah-daerah sing seneng kiai. Bersing serang salam tempel seneng ita itu ngatur kiai ini. Ampun ngoten ya ini kedangeten jenengan kudu teko acara nek mboten teko wah. Kiai jadi wajib-wajib loh. Salam tempel 1 juta wae ngatur-ngatur. Angger sing khusyuk. Cara kowe piye nggih derek. Tapi ora metu wis ngono ora gelo piye. Lane Mbah Mun nate wonten santrine sowan cerita. Yai masjid niku ngeten. Kowe dadi kiai pirang tahun jeng lebih 10 tahun. Kowe ora usah takok. Engko nak 20 tahun sowan aku nek. Bareng sowan meneh cerita. Nggih ya. Angger sing itikaf teng masjid terus jak urunan masjid mboten semangat ra tau urun. Ana sing ra tau nang masjid tapi urun terus. Lah ya ora rasane to kowe. Kadang fasik lomo saleh. Lah simpulane piye? Ora usah simpulno wong iku kersane pangeran. Wis ngono donya ku ya.
Jajal saiki misale wong ora tau itikaf, dekne urun nang masjid semua ngrasa ora tau itikaf sing urun namno keramike itikaf. Sing ning masjid terus ora tau jarang urun dekne. Malah kadang gremeng masjid bocor kok do meneng ae. Gremeng. Wiridan ora subhanallah malah masjid bocor kok. Iku wiridan model apa meneh. Artinya memang ning donya kudu siap kecewa, wis ngono. Kene murid bodho mangkel mergo bodho. Kok anggere walim kok nyaingi kowe ngel-ngel wong. Wis ora usah rasakno. Jajal kok. Mimpin wong kok kader partai lho. Kader partai iku nak goblok iku nurut, pimpinan seneng, nak pinter mengancam. Ngel urip. Lah soal kula tenange mulah mergo ora tak rasakno. Wis sinau kitab ikhlas. Rodonya wis tenang ya. Jadi kayak benro. Walhasil akhirnya istihad ini itu dilakukan oleh Imam Ghazali. Terus beliau bikin solusi gini, ini kisah nyata. Ada Ma'mun bin Ahmad atau siapa gitu, orang alim yang singkat cerita itu dia akhirnya agak kuat naik ke Gunung Libanon. Orang Arab kalau bilang Libanon itu Lubnan, gitu apa? Lubnan. Kalau orang Arab nggak bilang Libanon tapi apa? Lubnan. Karena orang Arab ora iso pepet, le ora iso. Bahasa Arab le harokat le ora ono. Sing ono iku a i u. Mulane cara wong Arab krungu bahasa Indonesia gampang. Muhammad mem domahmu, ora ono mem kok mu. Mulane sampeyan nang ngaji kudus ku kasus. Tahlilan ku cara ora model wong Quran kan la ilaha. Lam fathah la iku ora ono. Sing ono lam fathah la. Lah akhire cempreng la ilaha. Umate ra gelem mergo ora seru. Lam kok fathah la iku ya ora ono niku. Sing ono lam la berarti la ilaha illallah. Tunggal Allah alif fathah a berarti Allah. Tapi sing marem iku Allah. Marem-marem. Lah aku melok goblok kan akhirnya aku nak ngarep wong akeh ya la ilaha illallah. Wah wis kandha pangeran Gusti ini jelas wudu model goblok. Akhirnya aku asline yo ngerti nak lam fathah. Lah mem dhamma mu. Ayo jajal kene amune. Nabi sapa kan? Muhammad. Mem dhamma mu ora ono. Sing bener mu. Mem dhamma mu berarti Muhammad. Aneh gak kan? Oh, cak kriting mesti muni mu. Kula nate polling, ini kisah nyata nate polling. Tahlilan dipimpin Kiai Kudus, tak takoki sing desa to. Piye, mantep ora? Kurang mantep. Mesti perkara ndak. Tapi nak sing fanatik Kudus gak seneng ana tahlilan ndak. Piye makhraje lam fathah. La iku ora ono. Lam ya fathah, la mim dhammah mu alif fathah berarti Allah. Ayo, apa kan? Allah. Oh. Mau njung lata ki Fuad. Allah. Tapi seru dia. Allah. Ya seru Allah lah iya. Ada serepot itu. Ngono nanti di debat yang Fuad. Yo kuat sing fanatik. Wong alim tapi rapati cocok be ilmu qiraah. Wis ra cocok. Wong iku salah ora wong alim tenan. Mbok dukung wong dekne ra seneng ilmu qiraah, maksudnya ra cocok. Tapi ya roh. Uga gelem dalem tenan. Kon maca lasta alaihim bi musaidirin Muhammad tetep bisin. Karena di bahasa Arab di kamus itu ndak ada saytara bis. Sing manane saytara kekuasaan itu bisin. Karena bahasa Arab bisot itu tidak ada. Saytara yusaitiru. Saytara itu maknanya kekuasaan itu bisin. Lasta alaihim bimusaitir bimusallid. Tapi secara riwayat kita bacanya pakai so. Dan riwayat kita semuanya pakai so. Riwayat kita loh, mesti kira atau Asim riwayat Hafiz. Tapi Imam Asim wong alim ngerti nak bahasa Arab satu orang. Mulane ditulis sot kadang dikai sin, nak sing ditulis sin dikai sot. Jadi Imam Asim ki wong piye karepe. Jadi dia tahu betul misalnya gini, sama tak bedheki. Sing maknane jembara rezeki bahasa Arab apa? Basato bisin kan. Ya besutu. Besi. Saiki ana ayat wallahu yaqubitu wa yabsu.
Tulisannya sot, tapi dikai sin. Imam Asy'ari ngerti bahasa Arab sot itu maknanya jebar ora ono. Tapi dia ada krungu riwayat iku sot, akhirnya ditulis sot dikai das sin. Piye gitu. Akhirnya wawaw yaqubidu. Tulisannya bisot macane. Dadi ono wong alim sing maunya iku apa? Mesti nak milih sin saya tulis apa? Mergo nak mbok golek ning kamus, bak soto ora ono. Bak soto ora ono, sing ono iku bak sinto. Wis wono ulama itu karena dia orang alim pede wae. Dia ngarang kitab qiraah. Karena dia ada ahli qiraah, ditentang lagi oleh ahli qiraah. Dan saya punya kitabnya saya sama punya. Sing ngenyek ambek sing dukung, ambek sing bingung aku duwe. Ada kalau ning pede. Wes mulane ning ndi pede ilmuku duwe kabeh ilmu bingung, ilmu gak bingung. Jadi bingung kadang penting. Piye-piye manusa iku pantese yo. Lah kula ngaji hikam nak dalu nak badhe munajat nggih Bu. Niki kita hadis kene. Kita iki kudu guyu tapi kadang ya seneng. Hikam nak munajat ngene kan. Iso mbok praktekno. Tapi kowe kudu makome kaya aku sih. Keren maksudnya. Ilahi. Kaifa astadillu wa antal mu'is. Wa kaifa astaizu wa antal mudhir. Cara teori ilmu hakikat, sifatnya Allah itu pasti wujud fi madzahiri ayati atau madzhahiru kaun. Saiki Allah ngendikan Ar-Razzaq, aku zat sing maringi rezeki. Sultanul Auliya Syabul Qadir untuk rezeki, maling untuk rezeki. Wong sing sugih kaya Abu Rizal Bakri ya mangan 2 piring 3 piring, Ruhin ya mangan 3 piring padha. Allah iku zat sing wa annahu adhaka wa abka. Sing ketua partai iso guyu, kita ora duwe sapa-sapa ya. Mergo nek Allah mensifati dirinya, pasti sifat itu mewujud di hambanya. Wong piye-piye titahe Allah mesti nyata, mesti saiki Allah zat sing maringi guyu. Apa ana syarat sing iso guyu kudu sing duwe dhuwit, kudu sing ketua partai kan ndak siapa saja mesti iso guyu. Nggih mboten? Wa abkalan Allah zat sing maringi wong iku nangis. Ketua partai iso nangis. Calon wakil gubernur semeh calon leret to iso nangis. Ayo. Mergo sifate Allah mesti wujud. Nah Allah di sifat adhaka berarti kawulane mesti iso guyu. Nah Allah di sifat abka iso nangis no kawulane iso. Saiki Allah di sifat al-mu'izzu zat sing mulyano. Sapa wae iso mulya. Kadang presiden ora anake presiden. Anake presiden anak buahe wong sing ora tau anake presiden. Mulane terus sikam mulai ndonga Gusti, kula kok ngrasa ino piye wong jenengan di sifat al-mu'izzu zat sing marai mesti kula ya ana mulyane. Piye-piye sifate jenengan mulyano. Masa sifate jenengan mulyano ora tembus teng kula, mesti kula ya mulya. Mulane wong aku mulya ya oleh, wong apa al-mu'iz mesti kowe iku ya mulya, wong Allah sing mulyano. Terus hikam balen, tapi wa kaifa astaizu wa antal mudhil. Kula kok ngrasa mulya piye jenengan ya di sifat al-mudhil yang menghinakan, mesti kula ya ana inane. Ngono iku suwengi ngomong ngono terus. Ilahi kaifa astaiz, kaifa astadillu wa antal mu'izz. Wa kaifa astaizu wa antal mudhil. Terus nak nyilik eling awake elek ngene Pak Budi. Ya Rabbi bi mayaliku bilumi tapi wa minka mayaliku bi kaum. Ampun Gusti entekno le nyalahno kula. Nyalahno jenengan teng kula. Jen kula layak disalahno. Tapi wa minka mayaliku bi karomika. Tapi sifate jenengan pipi akramul akramin. Jadi ampun kula inallah jen kula menungso ina ora Allah. Tapi jenengan di sifat akram. Sifat mulyakno wong, sifat apian. Mosok apiane jenengan radok kula. Jadi ono kata-kata bi mayaliku bilukmi wa minka mayaliku bikaromika. Gue suwengi lho. Nak maca wong parake pengiran. Ya emang seperti. Man kula nu setengah apal bae hikam. Misale ngedikan lagi gini. Ya Rabbi, kullama akhrasani lumi antaqani karamuka. Ya Allah, setiap saya mau berdoa ini dibungkam oleh sifat-sifat buruk saya. Ora pantes kula matur jenengan dosa kula niku kathah. Salah kula kathah. Salah kula kathah cangkeman njaluk jenengan. Ini akhrasani lumi. Saya ini dibisukan, gak kuweca cara wong Jawa iku, gak kelafat, gak keucap. Ape matur jenengan gak keucap wong dosa kula. Tapi antokoni karo muka. Tapi nek eling jenengan wapian, terus ora kakean neliti, ora ruwet. Pun matur mawon jenengan. Jadi ulama akhrasani lumi antokoni karo muka.
Jadi itu semua ulama pasti begitu. Misalnya, makanya kalau tak kenang masalah ini Mbah Nafek putrane Badul. 3 tahun sebelum wafat kan beliau sering tiap akhir sarah di sana itu yang diken ngisi kulo. Pertama saya tidak mau ya sungkan, tapi ya sungkan karena Badul itu gurunya bapak saya dan pernah mbah sama saya. Jadi ibu saya itu keluarga kajen, bapak saya santri kajen. Jadi saya itu kertu mati kalau sama kajen itu, kajen lasem itu sarang karuan karena mulai kecil saya di sarang. Terus Mbah Nafek itu cerita, dulu ngaji Baziber. Ini penting saya utarakan ke jenengan. Dulu ngaji Baziber, karena dia putra kiai, dia wis iso ngaji, sama Mbah Mun disuruh ngajar. Mbah Mun itu masih muda disuruh ngajar. Singkat cerita beliau tidak mau terus pulang. Pulang nemuin kiai sepuh lah di kajen. Lucu kan wasiatnya. Kenapa kayak kon mulang ra gelem? Gini gue salah. Kiai ini sing ngambek lucu. Lagi ada wedi salah koyo nabi, biasa wae ora nabi salah. Kadang wani mulangi mergo mulangi ora usah wedi salah. Lah kok ada wedi salah koyo nabi nek salah ra pantes. Wong ora nabi salah Allah. Memulang. Berarti kadang orang sopan itu justru karena keangkuhan. Wong mau mulang wedi salah iku sapa nek wedi. Misalnya ana wong semaanmu aku rapat lelas wis roh kabeh. Mulane misalnya kula nu nate ditamu. Ya ndek kula niku Gus. Nggih khotib nggih macam-macam. Nek kula niku salah kula kathah. Salah mau apa terus cerita salah kula ngene. Terus maksud tem kode aku piye? Bejenengan ngertos. Kowe ku wong sombong. Kaya salam tangga ora roh nganti wong rohe ngenteni mbok rohno. Wis roh kabeh aku. Lagi sadar. Lu justru kowe nerangno salahmu berarti kowe sombong. Kaya salam iku wong liya rohe ngenteni mbok kandhani, padahal wis jelas anggere wong roh. Saiki bodohmu kan anggere wong roh, ada kondo kula niki bodho ke foto kitab ra iso. Lho anggere wong wis roh kok terangno. Kaya wong roh ngenteni mbok kandhani. Sombong darane. Ngene bar ngaji iki sampe mulang-mulang salah lah tenang. Engko ora do bubar dhewe santri. Tapi yang jelas ingin ideal tuh keangkuhan. Ingin ideal itu. Mulane ada bar salat nangis, di salat kula ora ditampa. Mana ada salat kita ditampa mergo kita bener, kita ditampa salate mergo fadhole. Mulane kullama akhrasani lu'mi antaqani karam. Setiap saya terbisukan oleh kesalahan-kesalahan saya, nanti saya berani matur malih teng jenengan Gusti mergo antaqani karomuka. Antoko ngucapno ning sun apa karomuka sifat lomane jenengan. Mane sampean kudu yakin mulya wis mau. Tapi ya yakin iki. Lah terus piye Gusti? Ora piye-piye biasa wae. Nyatane mulya ya tahu, ana wong nyucup kowe ya tahu, miso ya tahu. Berarti sukses, napa? Nah, kiai kan yo ngono, sing muji yo akeh, sing mencibir yo. Omne kok Gus Dur, sendarani wali wae, sendarani bid'ah yo. Wah, wis tenang ae to ngono, enggak masalah. Anak gue kan, malah sing darani kan gak jelas. Sing darani bingung. Darani rawali kok melarat, ciri khasnya wali melarat. Darani wali kok rokokan, rokok pengiran dikebuli. Lalu jeeling. Dulu di daerah sini itu ada wali terkenal. Jare wong akeh wali tapi rokokan. Jare ki wong alim sing ora percaya wali. Aku ora percaya Gus Nadine wali. Ana sendene rokokan Gus, pangeran kok dikebuli. Jare sing penggemar wali sing rokok, Allah laisa bimakanin. Allah ora ning tempat. Maksud berarti ra kena kebulane kiai. Repot. Padha wong alim wis repot ora cocok wis bulet. Lho itu masyhur. Mulane wong ngaji ben roh cara berpikir ulama. Mulane hikam itu kitabnya diakhiri dengan munajat. Ilahi kaifa astadillu wa antal mu'is. Bagaimana saya merasa hina toh jenengan punya sifat al-mu'is yang memuliakan. Tentu sifatnya Allah tumus atau tumeka ning kawula. Misalnya Allah punya sifat rozak, wong idiot yo mangan, wong nganggur yo mangan, bahkan wong lumpuh sing gak bekerja nggih. Wong lumpuh wis dadi rumatane keluarga iso guyu. Wis ana wae dalane iso guyu. Ana wong sing nyayangi, nggodho iso guyu. Mergo Allah disifat adhaka membuat orang itu bisa tertawa.
Mesti ya tumeka ning kawulane senajan to dalam keadaan apa? Allah ya sifat abeka, nangisno. Ana wong wis bupati wis mulya iso wae ditangisno pengira. Kowe kere ning ngene ya. Mergo angger sifate Allah mesti tumeka ning kawulane. Lah saiki Allah disifat al-mu'is, pasti kita mendapatkan izzah. Tapi Allah disifat al-mudzil, berarti kita pun pasti ngalami zil. Lah ono kiai alim kadang utang wong. Sing bodho sing utangi. Lah ya ino. Tapi pangeran kersane ngono. Ape opo kowe? Ya sing rido ah. Ana wong alim, metu kiai gedhe. Seneng wong ayu anek wong biasa ya ino. Tapi pangeran gawe ning ngono iki keben. Cek ngono kadang ra gelem yo. Ya ora masalah, pangeran di sifat al. Cari Sufyan Ats-Tsauri lu ditakoki. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i, kaifa taqulu fi qouli ta'ala wa khuliqal insanu. Lha iku contone koyo wong ngalim to kiai, roh wong wedok zina rawani, seneng ora kesampeyan terus bingung tok. Dhaif. Iku apes iku ya apes. Jadi enteng oleh jawab. Ora dhaif. Dhaif. Tapi kena wis ridho be Allah, dhaif mbok nikmati. Alhamdulillah barokah kula dhaif ora kumo luhur. Akhire kiai stabil mergo ngrasa dhaif. Lah misale kumo luhur malah rusak umate. Mane sifat dhaif yo nikmati, sifat bodho yo nikmati, pokoke sifat dillah kabeh iku madzahiru asma'i. Kabeh iku zuhure asma'i Allah ning kawula. Mane wong ku ngaji tasawuf ben ngerti nek Allah wis duwe sifat mesti di madzahir diwujudno ning gone asar. Asar nggih napa mane napa kitab hikam itu kitab yang paling percaya itu. Misalnya beliau ngendikan istadalla ning gone sifate ngangge asare. Berhubung ana bumi, ana manusa berarti ana sing gawe. Nah iso gawe berarti nunjukno kudro. Lah kudro iku sifat, ora mungkin sifat kok berdiri sendiri. Nek jenenge sifat mesti nempel. Nah, berarti Allah iku Jadi istadalla bi atharihi ala ausofi wa ala ausofi bi terus idla yakumul wasfu bi nafsi karena sifat itu enggak mungkin berdiri sendiri. Jadi nganti kowe iso guyu, nganti kowe iso wujud mergo ana sing gawe. Sing gawe nganti iso gawe bumi berarti di sifat kudroh. Kudroh karena keceluk sifat enggak bisa berdiri sendiri, pasti nemplek. Nah, terus kabeh ulama mari kita Allah iku zat. Mengko nek ra darani zat, engko ora iso duwe sifat. Lah klirune wong Kristen, wong-wong Nasrani, iku darani Tuhan iku logos. Mulane darani logika, patologi, apa ilmu antropologi, log itu logos. Logos itu pemikiran. Lah wong-wong Yunani iku darani Tuhan itu logos. Logos iku arot. Arot iku pokoke ngono. Berarti Yunani ya goblok, ora iso nerangno pokoke ngono. Nah, filosofi Yunani ini mengilhami orang-orang ketika memitoskan Isa. Berhubung sifatnya Allah sing logos iki bergentayangan rantuk enggon. Terus golek enggon sing pantes. Digoleki sing paling pantes iku Isa. Terus dianggap logos iki manggon ning Isa. Nah, mulane kekeliruan pertama nganti ana manusa iku darani pangeran, kok darani Allah iku sifat. Yo lucu wong sifat kok gak nemplek. Yo aneh. Wong sifat kok berdiri sendiri. Wong darani ruhin kiri iku kan mergo ana wonge, lagi di sifat kiri. Ora kok kiri sik. Ora ana wong, iki kiri. Dadi ra iso anggere jenenge sifat, kaya HP iki ireng. Ya kudu ana HP-ne, cucuk muni ireng HP lho terus HP-ne ning ndi? Kudu ana. Akhirnya pangeran kaya arot. Nah, kula gadah kitab filsafat. Niku nak darani pangeran aklul awal, terus darani aplikasine aklus sani. Akal logos logika. Akhirnya darani manggon Isa. Bulet akhirnya lakot kafara ladina qalu innallaha huwal masih ibnu Maryam. Yo hakikate pangeran wis nemplek ning Isa. Ana sing ora iso pangeran yo pangeran Isa yo Isa. Wis nak ngono yo innallaha salisu bingung. Sebarang bingungno terus suwe-suwe agama Nasrani ku agama rasa. Agama rasa iku ora nganggo akal tapi nganggo rasa. Pokoke pantese pangeran iku yo nemplek Yesus. Pangeran gojlok nganggo akal, mulane wong kudu nganggo akal, kudu nganggo rasa tok. Ane pangeran gojlok ku sampe ngene.
Wong Kristen niku wani nyeritakno nak pangeran duwe anak, tapi ra wani nyeritakno kelone kapan. Ngene pangeran cerita anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibah. Sahibah kancawe. Lalu jadi geger. Kalau Tuhan punya anak, bedanya siapa? Lalu jadi geger. Tapi ini cerita. Kalau khusus ilmu tauhid itu aja nganggo rasa. Mane kayak kudu di guru-guru sing wong ora pati nganggo rasa, nganggo akal. Ya mau nggih. Dalla bi wujudi athari ala wujudi asma'i wa bi asma'ihi ala wujudi awsafi wa bi awsafi ala wujudi dzati itla yakumul wasfu napa dinafsi. Saiki ana asar, ana bumi, ana langit. Berarti ana asar. Asar nganti bumi detail, srengenge canggih, besar sing gawe mesti di sifat kudro. Mergo nek ora di sifat kudro gak mungkin iso gawe langit. Saiki terus wis mbok arani udah sifat kudro. Nek iso ana sifat kudro berarti ana zat sing ditembelai sifat kudro. Mergo diarani sifat itu mergo nemplek. Mergo diarani sifat itu sifat kok. Lah klirune wong Nasrani iku agama ini lahir ketika berbarengan dengan filosofi napa Yunani. Jadi kalau Plato, Sokrates ora SM di sebelum napa Masehi. Wis wong percaya logika. Lah itu logika dianggap alam sing ijek bergentayangan, sing buta nemplek ning zat. Termasuk pangeran iku cek golek-golek panggonan. Ya tapi yo aneh sifat iku ora ana zate oleh goleki piye wong dene dhewe mok. Ayo terus. Akhirnya Kanjeng Nabi datang nerangno pangeran iku zat. Zat iku ekspresine ning bahasa Arab disebut Alladzi. Iki Alladzi iku wong utawa napa? Kalane diarani mausulul asma'il ladzi sing diarani mausul iku ya wong. Ja'al ladzi koma. Ora oleh muni ja'anil qiyamu. Ya ja'a teko sapa alladzi koma. Aku ditekani wong sing ngadeg. Kowe mungkin gak muni ja'anil qiyamu. Aku roh ngadeg. Sing mbok roh ya wonge. Wong iku disifat. Lah ngadege dhewe ora ono ndi ngadege. Lah ya ora balen malih. Wes pikir nganti keriting kan pokoknya itu. Ya misalnya Ruhen ini ngadeg. Sing tak sebut ngadeg itu apa? Kan gak ono. Ya pokoknya Ruhen. Ruhen itu sifat. Terus ngadegnya itu saja. Sing darani ngadeg itu. Ngadeg itu pokoknya ngono iku agar ngono iku jenenge. Nah malane tenggene ilmu mantek ono ngene. Iki misalnya 2 HP iki kalau terang. Iki 2 HP. Terus nak tak templekne jenenge apa? Ittisal. Terus nak tak renggangno jenenge sing wujud tenan kan zate. Sing wujud tenan 2 HP ini karena ini zat. Plek nemplek. Berarti sing wujud iku nemplek apa HP? HP. Nak nemplek mbok arani wujud di jajal nemplek cek foto. Cuma nak ngene iki jenenge nemplek. Lah arani nemplek wujud. Saiki bisa. Lah bisa iki. Ora ono. Iku jenenge amrun iktibari. Dadi manusa itu butuh dijelaskan nak ngene iki jenenge nemplek, nak ngene iki jenenge bisa. Tapi nemplek mek bisa iku ora wujud. Sing wujud iku HP. Artine sing wujud iku mesti zat. Ngono kok ora iso. Lah sok ben nek kowe ketemu malaikat tukang audit. Sok ben tes-tesanem ngono. Anti ra iso neraka. Dadi ora cukup menurut takoki pangeran sapa Allah, nabi sama gak dites. Logikane piye? Kowe kudu iso nerangno. Pokoke riyen nate ngaji Gus, Pak. Mengke kula style malih. Entasi. Berarti kan nek kuburan nggo kita bawa umpul apa? Barohin. Dan memang saya itu termasuk protes, kalau boleh protes saya protes. Sebetulnya yang diajarkan mudin itu tidak lengkap. Yang diajarkan mudin itu tidak. Itu kan enak tesane marbuka manabiuka kan masih enak. Itu yang di kitab Bukhari sebetulnya ada orang ketika mati itu tanyanya malaikat kaifataku fi hadar rajul sama delok ning kitab Bukhari. Orang disuruh komentar dan Nabi enggak disebut Muhammad, dia disebut Nabi. Kaifataku fi hadar rajul. Lalu komentar Anda terhadap orang ini gimana? Terus fa'amal mukmin awil mungkin orang mukmin akan menjawab gua Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fasaddaqna wa amanna. Dia adalah Muhammad, dia datang sebagai Rasul dan dia membuktikan kalau dia Rasul. Misalnya mengajarkan dengan supaya kita sujud, kita baca tasbih. Enggak mungkin lah kalau seorang raja ngajarkan kita disuruh sujud, disuruh baca tasbih. Mesti ndekne nabi orientasinya akhirat.
Karena saya tahu orientasinya akhirat, orientasinya ilahi kalimatillah, fasaddaqnahu wa amannabi. Ya sudah, terus kata malaikat lulus. Terus ada orang munafik datang. Bagaimana komentar kamu tentang orang ini? Maksudnya orang ini Muhammad. Orang munafik. Kata orang banyak sih dia nabi. Ya saya ikut-ikutan bilang dia nabi. Wah itu perkara. Cuma Mudin itu nggak mau ngajarkan itu. Jadi yang ditalkin itu tidak lengkap. Sebetulnya masih ada. Lagi tak lengkap gitu. Maksudnya malah nih, awas agak mau turun be aku dosa. Jadi ini persiapan apa? Ngadepi sinten. Jadi karena yang namanya agama itu harus ada bayinat. Agama ini dibawa oleh Rasulullah, semua nabi bawa bil bayinat. Bayinat itu bukti nyata. Baik itu secara logika maupun secara kasat mata, pokoknya harus ada bukti nyata. Mulane lam yakunil ladzina kafaru min ahli kitab wal musyrikin munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Contoh gampang gini, ini kan ya, rungokno. Bukti nyata misalnya gini, bayinah. Wong mesti taslim, iku jadi bayinah. Wong mesti nyerah. Misalnya tak contohno sing nyata ya. Orang Arab tuh berpikiran Tuhan harus banyak. Karena urusan banyak kok Tuhannya satu, gak keren. Kalau urusan banyak Tuhannya harus banyak. Ini klop. Sehingga ketika Rasulullah bilang Tuhan itu satu, kata mereka Muhammad itu bodoh. Tuhan kita urusan kita banyak kok Tuhannya satu, tidak cukup. Kalau urusan banyak ya Tuhannya harus banyak. Mereka mencibir aja alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un ujab. Muhammad itu menjadikan Tuhan banyak itu jadi satu. Ini inna hadza syai'un ujab, ini aneh. Napa? Aneh dalam logika mereka. Terus Nabi datang memberi penjelasan. Begini cara memberi penjelasan. Kalau kalian jadi pembantu atau jadi buruh, suka enggak punya majikan banyak? Majikan kamu yang banyak ini perintahnya beda-beda, seleranya beda-beda. Lalu karena dia majikan kamu harus nurut semua. Bisa enggak? Wah repot Muhammad. Majikan harus satu, kalau banyak repot. Tuhan kamu itu majikan kamu. Kalau banyak repot. Ya mat sitok. Ini bayina. Orang itu pasti taslim lanjut munfakina hatta ta'tiyahumul. Orang kafir baik ahli kitab maupun orang musyrik mereka selalu dengan pikirannya yang salah. Hatta ta'tiyahumul bayina, sehingga datang Rasul yang memberi penjelasan yang detail. Itu siapa bayina itu? Rasulun minallah yatlu suhufam mutahharah. Maka seorang ulama di antara khasnya adalah dia bisa memberi penjelasan yang baik. Makanya mau nak alsak kudu nganggo jubir. Ya. Terus akhirnya Nabi diwarai Jibril juga. Selain beliau cerdas tentu ya karena Rasulullah diajari yang wahyu. Itu ning ayat daraballahu mathalar rajulan fihi syuraka umutasyakisuna wa rajulan salamal lirajul hal yastawiyani masalah. Terus kata Allah alhamdulillah. Terus Allah membuat satu perbandingan. Wis ngene mat umatem takoki. Ana wong dadi buruh atau dadi pembantu dhe majikan akeh. Ambek wong sing dadi pembantu mok majikane sitok warajulan salamal lirajul. Hal yastawiyani masalah, apa dua nasib pembantu ini sama? Yang punya majikan banyak, kecangkeman kabeh, ambek sing dhe majikan siji, perintahnya satu. Terus mereka jawab tidak sama Muhammad. Tentu kita milih yang punya majikan satu. Terus kata Allah alhamdulillah. Terus mereka iman, menerima konsep Tuhan satu. Dulu gak nerima. Lah ini bayina. Dan nanti Munkar Nakir termasuk tanya itu kan. Kada ngokang aku iman mbek Nabi Muhammad. Buktine. Terangno. Ngeten. Nggih begerian. Istirahat. Dalile kan. Senang riyen. Inna wa ma'asobirin. Cuman pukul ya no. Aku lah di persiapan akhir kan. Jadi sekarang mau karena akhirnya tenang. Apa model Sidina Umar? Sidina Umar parah. Takoi mau karena akhir. Kowe ngerti aku sapa? Jabe Umar marah takok. Lah kowe ngerti aku sapa? Aku iku kancane wong paling disayang pangeran. Takono pangeran. Aku Umar, sahibu Muhammad, kekasih pangeran. Meriang malaikat. Kita. Waktu kancane kekasih pangeran. Aku coba takoki wong iki. Konco ya semacam-macam. Bon kula terusno. Fatawakul mongko tawakal wa ya tawakalu atiqatu percaya. Percaya bima klan apa wae indawa kang ana ing ngersane Allah.
Wal ya sulan putus asa ama sing perkara fi aidina. Lha iki maghribe mundur kok ora maghrib. Wah ngajine kesel ora maghrib. Oh gara-gara maghrib mundur. Fatawakul mongko ditawakal wae tawakalu atiqatu percaya bima kan perkara. Indah wahi ana ing kersane. Pokoke eling-eling nggih, pokoke sithik-sithik lah gadah bajiran. Minimal kados sing kula terangno. Ana makhluk iku berarti ana asar, ana sing gawe. Sing gawe kudu mbok sifati putra. Ya, nek ora disifat putra, berarti ora iso gawe bumi. Lah nek wis sifat berarti putra. Wis, mulane kudu kok darani Allah niku napa? Lah, mulane ulama riyen sampe nak ngaji teng zaman sekolah anyarane kok mesti darani Allah iku zat sing wajib wujude. Tapi disebut napa? Zat. Kok nek ora zat ora iso ditemblaki sifat. Wah akhirnya sifatnya gentayangan golek Yesus malah kasus kabeh. Wal yasulan putus asa ama sing perkara fi aidina kang ing dalem tangan-tangane manusa. Patasimu kowe tas utai taslim wae taslim alikiyati nurut-nurut ya amrillahi maring perintah Allah taala. Wa tarkul i'radi lan ninggal nentang atau ninggal mengo ima ing dalem perkara la yulaimu kang ora maslahat apa mula amae sing ora sesuai ora maslahat. Wal maqalatu temakala asadi satu wasalasun an Luqman al-Hakim ana qala libni satune Luqman dawuh ning putrane ngene ya bunaya hu anak ingsun manane anak cilik ingsun anak tuwa piye wis ra cilik sing omongi wis tuwa tapi jenenge anak tetep dipanggil apa ya bunaya inna nasa satune manusa iku salah satu aslasen iku ana telu sangka sepertelu jadi manusa itu ada 3 unsur dari 3 bagian sulusun ta sing sepertiga iku lillah wa sulusun li nafsi wa sulusun lidud. Ada sepertiga untuk Allah, sepertiga untuk dirinya sendiri, sepertiga untuk dud itu cacing. Fa amma huwa lillah faruhu. Fa amma mana pene perkara huwa katema lillah iku kagungan Allah faruhu mongko ruhe wong. Fa huwa rajiun lillah. Rohem iku kan gak doyan sate, gak doyan bakmi. Rohem iku butuhe parek pangeran. Mulane masih wong fasik lah iku ruhe tetep tersiksa, perkarane kepengin golek pangeran. Amen dijak fasik kae. Mulane roh iku tersiksa. Lan ngendikane Nabi, wong fase kok kaya apa nak dijak dosa tetep ora seneng. Atine iku grunjalan, tapi nak dijak seneng tetep anteng. Mergo sing diarani ganjaran ning ati mesti napa? Anteng. Iku roh. Roh iku faruhu. Fa amma ma huwa lillah napa? Faruhu. Sekarang wa amma ma huwa li nafsi, sesuatu yang kembali ke dirinya fa amalu. Ngamali, fa wa mengkote amalu rajiun bali di nafsi arjene man. Binafi kelan manfaati wal idrari lan bayani. Lah wa amama anapun te perkara gua ketimbang didudi kedue cacing fajismu. Lah ya men mbok toto ae ujate cacing malah mbok permak kae. Fisik ku kanggo apa? Cacing toto. Jatahe cacing. Toto ya roh iku mergo sing balik ning napa? Balik ning napa? Pangeran. Fawa monggo te jisim makul dudi ku bakal dipangan apa? Cacing. Wal maqala asabi wa salasun analien karoma wa jawra di anu anaqol salasun te barang kuwi yazidna iku nambah apa salas fil dalem apalane. Fitini tekse mari apalan iki rungokno gen telu iki mari gampang apalan. Nek wis jajal ora ya ora bakat. Wa yudhibna lan iso ngilangi apa salas albulghama ing bulgham. Ing balgham iki bulgham kang rata-rata guru-guru kita maca niku bulgham. Muni harokate balgham. Wa wa te bulgham sanad wong akeh kan. Iku ahadut tobai iku salah sine pira-pira watak utawa hukum alam al arba'ati kang papat. Wa ya al bulgham. Napa manane riya apa? Iki sing metu ora umbel kan sing metu kok lesan. Riya ya. Iki namanya. Hah? Riya sing kenthel lho sing koyo umbel ya wis. Riya iki. Wadamu lan geteh wa sauda'u lan sauda unsur hitam wa safra'u lan unsur safra. Safra'u koyo kekuningan. Barang telu iki marai nambali apal. Siji asiwaku siwak wa somo lan poso wa qiraatul Qur'ani lan maca Qur'an. Niki ora kok berdasar afdaliyah disebut berdasar proses. Sajane nuruti afdalu maca Quran, puasa terus siwak. Tapi ini berdasar ahwal. Ahwal itu nak ape maca Quran kan siwakan. Syukur-syukur poso. Jadi niki cara nggawe urutan si final iku urutan ahwal. Saiki ditakoki, nek ibadah maca Quran sik penting di maca Quran mbek siwak. Jawab, "Kowe maca Quran siwak ku sunat ora ngono carane berpikir ora ngono." Kan nak maca Quran iku kesunatane siwak. Tapi ulama fikih yo lucu. Sampe tak warai lucune fikih, tapi lucune wong alim. Ibadah nak dzatiyah iku ora iso dikawiti mbek dzatiyah. Misale ngeten. Kullu amrin dibalin la yubtada'u fihi bi bismillah fa wa aqta. Barang nak apik iku nak ora diwacana bismillah iku aqta kurang napa?
barokah. Terus jari sarah-sarah ngene iki. Kowe ra iso protes ngene. Lah maca bismillah apik ta elek? Ya apik. Nak ngono di bismillah isih. Akhirnya ape maca bismillah? Bismillah sih. Lah akhirnya maca bismillah ya apik, bismillah sih. Nah, akhirnya ana wong adzan kok bismillah sih mergo adzan iku apik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akbar do ora oleh nu jare Fatul Muin. Nak barang wis apik, tapi kuwarite ra usah bismillah ya ora usah bismillah. Lah kok sesuk ana wong adzan nak Bismillahirrahmanirrahim pe komat yo. Bismillahirrahmanirrahim ora ngono. Dadi meskipun kaidah iku umum tapi ngenteni ahwalul ulama. Nggih ngenteni ahwalul ulama. Karena kalau nuruti ora ahwalul ulama yo repot. Sak roh kula nak temriki adzan bismillah sik to. Gak usah boten ya perkara niku kuwarite ora usah ngono. Aja kok pepeh angger apik kudu maca bismillah. Lah berhubung bismillah barang apik. Bismillah. Ya suwe-suwe nak tahlilan Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata. Mergo maca la haula barang apik. Berarti kawitane bismillah. Yo repot kabeh. Dadi wong kudu mikir. Mulane temen iki Quran diwaca nomor 3. Mergo ahwale iku siwakan sik lagi maca napa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil azizan ta'ala ilm. Wa mablaghur ridha zinatal arsh. Alhamdulillahil azizan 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 wa mablaghur ridha zinatal arsh. Yeah.